Piye mau sapa? Mbak sapa? Mbak Helena Buana. Oh iya, Mbak nek purun gonen mulih, Mbak. Ora apa-apa. Padai bagor ngono, ora apa-apa. Wah, oh, kurang ajar kowe. Padai bagor terus sepake mrica tutuk ndase. Gak boleh. Iya. Ora lah wong guru kene aku. Kalau Mbak, pripun Mbak? Lah. Oh, karep go mantuk wae gelem. Kira ning omahe kono. Oh, ngono. Oh, ya gelem kono. Mah. Mah nolak ngono ta. Wah, ya ora. Apa sak karepmu? Mbak Helena kersa minggah mboten? Oh, kersa. Oh, nggih. Enggak mau kok. Gelem ya? Enggak ya. Gelem ya? Ngedek kok. Oh, padune. Wong aku dhewe ira kok. Ngene-ngene kok enggak. Ya, apa? Apa? Lah apa? Lah malah bingung. Wala pas aku ngeleleng ngopo? Awang pas rampungan leng MC kae ta? Ya, omong. Niki jane nek umure padha leh kula purun apa Bu? Lah aku ya gregah. Oh. Gregah terus bali linggo nek. Ya. Lah mereka ya ora mungkin. Iya. Kendeng ora mungkin ya tidak akan bisa terjadi. Iya. Aku yang jagani kuwi ya. Iya. Padha lenggah sik sindene. Ha iya. Warnane putih-putih. Ha iya. Putih ki nandake bening. Oh. Jumbuh karo wong-wongane. Oh iya. Heeh. Ha iya to, Mak. Mula kuwi tandha. Iya.
iki dibukane klasik dhisik ya ngungkap ludah tembang-tembang tradisi boyo gending heeh gending-gending tradisi boyo sapa apa bu bu sapa ibu dokter Andalili Awati ya ben nembang apa micil boyo monggo monggo kersa bu liarep nembang micil apa boyo monggo ibu. Jeneng iki kalih kasrepen iki. Nggih, wah, mriki kula sikep napa penak. Napa anget mboten anget paling niku. Iki gur gocek lho nggih, engko medhon panggung mesti okik terus. Oh, sliramu sing kaya bulia. Ketak kaya tak bedhek saiki kuwi jan. Iya, mangga Ibu. Rapelane Pak Dhipung. Oh iya, Pak Dhipunge ngono kuwi. Iya. Ha iya to, ditulat karo kabeh wis pokoke sing apa nyonto kendange Pak Dhipung kuwi banget. Ya dasare ya pengendang idola. Iya. Nek mbeki izin, izin. Ya tak pengengongso njenengan ki amit sewu de wis nuwun sewu ya aja meksa-meksa banget. Kabeh ki ana batese. Wah iya ngono kuwi nemen. Nang ngisore. Lah iya dang. Ya. Ndak wis tak elekke barang kok nek kumat tedune. Le melek wengi aja oke-oke aku. Angga mulia. Enggak. Ampun ngangen-ngen Pak Ipong wis sing ngene omah ben. Kangen. Niki lho sing gambang niki marahe guyu. Oh, wis. Kuwi mono bedo nek kowe dasare. Ya iya, mangga. Ngerti ora? Ora. Mulane tak omongi. Oh iya. Kepiye? Heeh. Atur ninga karo kowe ya, Nduk. Kepiye, Mak? Bengi iki awake dhewe sowan ana ngersane daleme Bapak Sunardi. Iya. Ana ing iki ya iki kasepuhan mulya jati. Jati mulya ya sing mapan ana ing laladan utawa tlatah ya kuwi Kendal RT 3 RW 9 ngiring palian
Gunung Kidul. Ya, loro apa telu? Nek gun tulisane telu. Ya. Mbah bener piro wis aku nderek. Ya, sing paken bengi iki awake dhewe sowan ana ing kasepuan mulya jati jati mulya ana daleme Bapak Sunardi. Oh ya. Alhamdulillah bengi iki wah awake dhewe di Subyo kanthi papan sing luar biasa ngepenake. Iya. Iki luar biasa, Nduk. Apa? Bapak Sunardi iki piyayine pancen wah bener-bener nek karo sing jenenge budaya Jawa dasare ya piyayine iki jawane ya kuat. Iya. Mula kuwi nggone nguri-uri budaya Jawa, nggone nyugata lan sak samubarange di pikir kan di temenanan. Ya. Iki ya awake dhewe bengi iki gelar-gelir dipapanke ana ing iki papan sing jembare ora jamak. Ya. Iki maune iki, Nduk. Apa? Ya papan sing dienggo wayangan iki kebak wite jati kene iki akeh wit jati gedhe-gedhe. Ya. Sangka remene Bapak Sunardi ya arep nimbali karo awake dhewe wite do ditegori kabeh. Ya. Iki perjuangannya bener-bener luar biasa. Mula aku awake dhewe sak kanca sepisan atur kula nuwun ana ngersane Bapak Sunardi sekeluarga. Bengi iki awake dhewe uga ngaturke panuwun mergo awake dhewe disugata papan sing endah kaya ngene sing nyenengke ati kaya ngene. Ya, kahanane gumyak. Ya, kanca-kanca ya padha seneng. Ya. Kanca-kanca ya padha ora kabutan nggone nyambut gawe. Ya. Karang jeneng nyambut gawe iki waton kabeh ikhlas lan kabeh mlaku. Kabeh mlaku, Nduk. Ya. Kuncine siji. Apa? Kompak guyub rukun sartane nrimonan. Ya. Kuwi dadi kunci utamane wong urip. Ya. Wontene acarane bengi iki apa? Iki menika mahargya setunggal sura. 1957 Jumawal. Nggih menika wonten ing dinten Kamis Paing 20 Juli 2023. Oh ya, heeh. Iki mengiki ora nganggo bintang tamu ya, merga mbaku pakem ya utawa klasikan yen to mayang ana kene. Ya, heeh. Lah ya to, heeh. Oh Bapak Sunardi iki ora wis ya wis kulino wayangan, kulino gelar gelir. Ya wis kulino ya ning papane uduwe ning kene. Ya papane ning pendopo ngarep kono. Ya ha iki amen sewu ya awake dhewe ngaturke panuwun sartane ya. Ya adewe ditimbali mrene gelar gelir ning daleme Bapak Sunardi iki dipapanke ning papan sing jembare kaya ngene. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah pancen piyayine ya luar biasa. Ya ngaturke panuwun ya, Nduk. Ya. Ayo to. Ya muga-muga kanthi srana margya setunggal sura taun menika ya sedaya kemawon pikantuk karaharjan, pikantuk karahayon. Ya. Lan menapa ingkang den jangka den setya dening Bapak Sunardi sekeluarga saged tok kasembadan ya kalis ing sambikala. Ya. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe wis kelakon sowan mrene. Ya. Bapak Sunardi ora mutangake Gusti ora kepotangan. Ya mulane kuwi. Saiki gare manjine suka, wani suka seneng-seneng karo kanca-kanca. Ya. Sono saka grup apa? Laras Ansor. Ansor Laras. Sing kualik anu Ansor Laras ya mau ngrungokke Mbak. Helena mau kok kowe Laras Ansor. Ya kualik ya ora apa-apa. Ya. Ora apa-apa. Heeh. Maca Nawala, Nduk. Ya. Iki penjane putrane Bapak Sunardi arep munggah ning panggung apa nari. Oh ya. Heeh. Monggo genahno wektune. Wah genah ana. Ya. Ya, terus nyuwun lagu pepeling ngagem Bapak Pasdi kalian Ibu Sri saking putune Kevin kalian Kia transfer 150 matur nuwun. Lajeng saking Pak Suparno Hadi Prawiro
Purbalingga, anggota Mas Dagalover Indonesia nyuwun eling-eling Banyumas. Kalian bawanipun kang minangkani Mbak Mega, bojo. Kaya sapa-sapa nang resane para warga ya para miarso sing lenggah langsung ning kene sugeng dalu sugeng midhangetaken Bapak Ibu sedaya ya halo ya uga sapa-sapa sing padha mriksani live streaming mah iya ki akeh kira-kira udakara cacahe ora kena diitung ya udakara 6000 pas ya alhamdulillah akeh ya nek dilumpuke dadi siji ning kene kebak ya kebak mergo dicatetke siji karo sing mampan ning kene ya sapa-sapa kanggo kabeh wae sugeng midhangetaken ya ana nawalane ana saking kula Bapak RT 06 Silorejo Pak Wartono nyuwun pedhangkune nggih oh nggih matur nuwun iki mau sing mau sore diaturke mau ya ya mulane duduk kasar. Oh iya sih, dilihat tak wacana ini sih. Saking bakule jamu Pak Tukiran, jamu kuat dan tahan lama. Weh, kayak tahu. Mbak tak tuku Pak? Harus gue ngopo. Nuka gaya gaya kok gitu. Terus sambat karo aku weh. Iya. Nyuwun lagu sambil kemangi. Iya. Iya. Wes, anak. Wong ge si sentiga monggo Mbak Helena ya apa kita ri ayun-ayun ya wonten pundi mriki napa teng mriku ya eneng dhuwur ya notasine cepake to heeh oh kaset ta monggo aku kaset ya heeh langsung salting Mas Ayu langsung buka rekamannya tendang iya
ngono men. Nah. Iya. Iya, teman. Matur nuwun ya. Luar biasa ya. Nyenengke ati ya, Mak. Nyenengke ati tur nyenengke piyaga. Iya. Ayo. Wow. Dioncet wae cah kuwi. Iya. Ayo ta. Mbak sapa? Asmane putrane Bapak Sunatimo, Mbak Helena Buana. Iya. Kuwi nalikane sing dadi MC iki mau. Iya, karo sing nalikane awake dhewe sowan nang Pacing. Iya, rikala semana. Iya. Dadi MC nang kono. Iya. Kuwi wala pas aku ngeleleng gak ngopo aku pas rampungan leng MC kaya tak iya ngomong niki jane nek umure padhale kula purun no, Pak Bu laku ya gregah oh. Gregah terus bali linggone nah. Iya lah mereka ya ora mungkin iya bagi senengane iya mulane Nangono ora wis dinyatakke ning masyarakat to? Ya, gelem ora gelem ya kudu nampa kasunyatane. Ya, ning gendeng ora mungkin ya tidak akan bisa terjadi. Ya. Aku njagani kuwi e. Ya. Aja to. Bawa aku mulih-mulih wae wis di WA wis di anu Mbak Arum ora wis ngono-ngono kuwi ora. Wis ora usah ngono-ngono kuwi ora. Aku koyo ngono wong kaya gur gojek. Kayak kono ganti nek gelem tenan nek tenan gelem to ya iya aku yang ngono memang ora mungkin nah iya to takdir dhewe iki mana pamundutan siji sing urung tak waca ya tak wacane nyuwun sekar gugur gunung dari Derajat Karang Taruna Giring. Oh iya iya. Derajat Man Wonosari. Wong nggih matur nuwun. Ya gugur gunung. Gugur gunung lho. Ya. Mangga iki mumpung isih lepok belok. Ayo, Oki bangun Oki. Ya. Heeh. Dedore. Ayo, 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 ayo,
gugur gunung wis diaturke ya. Iki lagu utawa tembang dienggo kekompakan ya. Engger wis ayo ayo kanca ngayahi karyaning praja kere. Kene kok. Ora kene to? Ora kene. Kene kene. Ha iya. Kleru. Bar rampung ngono kuwi jak wa jaman cilik ya bar rampung gugur gunung kuwi terus dobal-balan bocah-bocah iya. Ono sing nirokke jurus si sapa? Jarjit. Jarjit tendangan harimau terus ono sing nirokke tendangane Madun ya. Terus ono sing nirokke tendangane Ronaldo Wati ya. Ya ku mah tendangan. Mak telumpik gol ora sida gol. Ora sida gol. Gol kipre. Kebelet ya. Ayo, ki ayo ngeteki waranggono, Nduk. Iya. Iki bengi ki awake dhewe ngandi waranggono 1 2 3 4 5 6 7 8. Ya. Komplit. Formasi lengkap. Iya. Mulane bengi ki seragame putih-putih. Iya. Wah, wonge nganti dadi ketok ireng-ireng. Iya. Lho kan kontras to, Nduk. Iya. Aku dhewe nek nganggo klambi sekolah ki kulitku dadi ketok mbekesi ireng. Iya. Neng nek nganggo klambi ireng dadi ketok putih. Iya, yakin ora ngampusi. Iya. Mergo werna putih kan anu to memantulkan cahaya. Iya. Ki sing kulon kulon pengen di sing pake tengen cerak dalang ngene iki. Kuwi jenenge Mbak Dewi Mega Prastiwi. Oh iya. Saka ngendi? Saka ngene. Lho. Ora omahe. Omahe sawit nggo Mang Ponjo. Oh iya. Terus mengiwa kuwi ana jenenge Mbak Anggi Widya. Omahe Serpeng mbuh nek saiki. Mbuh. Wong nganggo mbuh nek saiki. Lho kok nek ngekos barang ta ya? Oh. Wong ya isih kuliah. Oh iya. Kuliah subuh gundule. Oh. Lah kuliah ning universitas. Oh ya. Terus kiwane Mbak Anggi kuwi ana Mbak Nikensia. Oh ya. Ayo angkat tangan iki. Kuwi saka Semen. Ya. Wah. Malah ngetungi Bitri. Ya, terus ana Mbak Saras, ana Mbak Yoga, ana Mbak Tia, ana apa Mbak Tarni, ya terus ana Mbak Lia. Oh ya. Ada Mbak kabeh. Lho, nang kene kita muda kan. Oh ya. Ya, sekolah sedek Mega, ayo berdiri ngatek nembang. Oh ya. Di cepati kanca-kanca. Ya. Nih nono nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pademen ringgit wacucal nggih. Sesipun Mas Da. Iya, sugeng dalu. Mas Da nggih. Niki sapa-sapa riyen kagem Mas Da Galovers juga, Mas. Iya. Piye mau sapa? Mbak sapa? Mbak Helena Buana. Oh iya, Mbak nek purun gonen mulih, Mbak. Ora apa-apa. Padai bagor ngono ora apa-apa. Maaf, oh, kurang ajar kowe. Padai bagor terus cekake mrica duduk ndase ngono. Lah, ora boleh. Iya. Ora lah wong guru kene aku. Kalau Mbak, pripun Mbak? Lah. Oh, karep go mantuk wae gelem. Kira ning omahe kono. Oh, ngono. Oh, ya gelem kono. Mah. Mah nolak ngono ta. Wah, ya ora. Dan ini acara ini pun apa Mas? Margio satu suro. Suro S. Apa? S. Apa? Anyep. Anyep. S anyep mah ora. Iya. S ora iki tenan. Sampe iso ngerteke ora. S. S napa? Sasi sing apik nggo ngibadah. Sik. Uwong sak jagat ngerti nek suro kuwi sasi sing apik nggo ngibadah. R. Rasa dadak takon suro kuwi sasi sing apik nggo ngibadah. O.
Apa kowe ngerti nek sura kuwi sasi sing apik nggo ibadah? Sak karepmu, Mas, ganen mulai, Mbak. Es gendek aku ya. Apa? Es. Ya. Seneng laku tirakat. Ya. U. Urepmu ben ayem. Ya. R. R rao-rao yen gelem usaha mesti hasil. Ya. O. O. Oh, pemenah sik tak takokke Mas. Ayo. Oh. Iya. Iya. Iya nang. Aki ana mau pamundutan Ki Slendro to larase. Aki mau ana pamundutan bebeling. Bebeling apa arep apa? Bebeling sik. Oh, jarume kecer ngundak. Nggih manut. Ngenengi kancane ya. Sing penting aku iso nek aku ora iso ya, Mbak Helena. Nek jane nek misale Mbak Helena munggah ki aku ora masalah, aku ora ndiroso kepipe. Oke oh, lho ngene. Ora. Rong mene bolo. Wah. Ki mau jane ana eling-eling iso mbawani eling-eling ora. Apal urung? Urung apal? Urung. Oh ya wis. Wis eling-elingen sik ya. Iya. Ayam. Arep apa? Arep pepeling apa-apa? Apa sakarepmu? Mbak Helena kersa minggah mboten? Oh, kersa. Oh, nggih. Enggak mau kok. Gelem ya? Enggak ya. Gelem ya? Ngedek kok. Oh, padune. Aku ngaku dhewe ira kok. Ngene-ngene kok enggak. Ya, apa? Apa? Lah apa? Lah malah bingung. Wis pepeling iki mau bawan ana sike. Ya. Rukone sa. Rukon Islam. Hai. Ndi sampean? Eh? Sampean. Lho kok aku bareng? Iya. Ya wis neh. Kelis limo pone iki pentak cengok. Nek nek Mbak Helena. Eh? Nek Mbak Helena ki apike ram. Lah ora ono ke. Lah ya saya apik ngono lho. Yo ora. Ngati ndak no. Aja padha ditinggalke ha iki swara wiraswara ya nah, swara dalang beda bayare lambemu mak rukun Islam pu niku gue ini ya, gue ya. Iya, iman. Oh iya. Sahate kangongo suci. Iya, jurti ape-ape. Ape? Kangongo loro salat. Anu setiakine kok sing rai ireng ya malah ngopo anu apa wayang sih ya dene kangga telu sing sabar narima setya buta piye to je salting ngono kuwi to ora salting kok ana salting ngono karo kowe iya. Ramadan indah no poso papat zakat
ping limo ibadah haji. Yo sampean. Kakno. Karo. Ya ora maksude ki entekno ngono. Oh, masuk. Kowe kon ngentekke. Anune niki lho, cakepane niki lho. Ya kene nek kon ngentekke. Anu, cakepane kok. Rukone lam sam pol no anu saka kendang alus iya saka kendang ke Mas Roni iya mesane wis arep tak tumpak ngono yo sing klasik nuansane nek iki kan sing ngripta Mbah Anom lah nek Mbah Anom ka lagune saka kendang batangan cilik tak Tapi sancang-ancang ini gitu. Heh. Sancang-ancang ini. Wis sangkel kepedean. Ha iya. Sakne. Nah. Oh, Layla.
Sampun katur Mas Dah. Curan rap linggu. Nganu nika, wonten pamundutan nika saking Pak Haji lu kita nika ngawur. Ngapa? Nanti dipinangkani nika lho Mas. Oh ya Allah, nek arek nyengene iki engko nek nang ngisor wae. Ngono, nggih. Nggih, sampun. Heeh, engko dipinangkani gere-gere ya. Nggih. Iya. Tenan lho kowe lho, sago lho. Wis nampa soal edit. Iya. Oh iya toh, wis katur. Mas nuwun. Tanganku undel. Iya. Senengane karo. Heeh. Ki mawon no. Panjaluk apa? Saka sapa? Saka Mas Indra. Teman kita sing saiki lagi ana Madiun. Oh. Apa tugas? Oh iya. Mau njaluk lali janjine. Oh iya. Heeh. Cuma yo ana sing WA ana sing ngersake lali janjine. Oh iya. Sing minangkani sapa? Mbak Anggi. Oh iya. Di sana landine lah ku minangkani to? Iya. Sing iso ngene Mas Indra mau. Ya mau njaluk lali janjine. Iya. Mulane utawa engko apa? Ane mau WA aku ngene iki lali janjine. Ya ning yo ora kudu lali janjine apa sakarepe sing arep nembang. Oh iya. Ya kono. Seneng mula kremenane Mbak Anggi apa wae mesti nembang. Oh iya. Heeh. Sepati. Sepati ya. Men Mbak Jumeneng. Mbak Anggi Jumeneng. Mbak Anggi men Jumeneng. Iya. Mbak Jumeneng. Juga Mbak Anggi, gimana kabarnya? Sehat. Wah, sehat. Waras ta? Waras. Oh iya, tak kira nek sehat nek ora waras ya ora ana gunane. Iya. Waras, Mas. Tetap stay full senyum pokoknya. Iya. Harus. Harus ya. Nganti, heh? Jenengan riyen napa? Apa ne? Lah pripun wae jangan dikon napa? Ora apa ya. Pak nganti pegel ora apa-apa, mesem terus nganti pegel ora apa-apa. Iya. Mangga dikira nganu. Gronge kan ngono. Nggih, mesam-mesem. Iya, senyum itu adalah ibadah. Ning ya aja njur tanpa sebab mesam-mesem dikira wong ora genep ya. Lah jenengan? Heh. Lah kok ora ana gunane ya iki kan ngene iki interaksi ngene iki perlu dengan semua musuh interaksi ora merungut. Medeni nggih. Iya, mau nembang apa Mbak Anggi? Monggo. Niku wau napa? Napa sak karepe ku lho. Napa sak karepe jenengan? Iya. Dengaren. Nah iya nih. Macet. Wela kene iki kudu tansah nyugoto. Iya. Nyugoto apa? Nembang apa Mbak Anggi? Rengu mawon. Rengu? Rengu. Oh iya, selendro ya. Nggih. Oh iya, dibalani. Nyuwun apa sih? Oh, dindingan. Grambyangan apa? Nyuwun sinam grendel. Oh, sinam grendel. Memanesmu. Ayo Mas, tendangan. Ya. Ampun toh. Enggak toh, enggak. Aku kur nuruti cangkeme kimpul kuwi toh. Memanismu. Ayo Mas sak iki toh, masuk bagus ya ngono kok dipadake tendangan. Ya paling-paling ora ya Ronaldo watine. Iya. Kanggo jiwat agawe rucite apa
upama munduta rokmi sampun dangu
Iya, iya sudah nembang rengu. Yo apik banget, apik. Nggo ngene iki nggo direkam layar, yo nggo streaming iki direkam layar, yo terus dirungokke nek esuk kae karo ngrungokke manuk utut, yo. Nek duwe yo karo ngopi nglinting. Wah. Monggo pipone gading, yo. Seger ya Mas, seger ya. Seneng akeh anane pipone kemuning ya. Ora apa-apa ya. Kemuning anggere sak lengen ya dikira gading. Iya. Malah wong doma itu. Iya. Pipa ngono pipa gading utuhan nek ya ora wong sugih ra ya ora. Iya. Nek ngono saiki ya neruske lakon ya. Lakon baku ya. Seneng anggere ngono. Kayak buntelan wae saya wongmu. Nah ya iki baku lakonin nduk. Ya. Mbeng iki awake dhewe kudu awake dhewe kudu fokus ning lakon, lakone ya kudu runtut, kudu kepenak dirungokno. Ya. Mulane kuwi ya yo. Ayo. Kok kirim Fatihah kanggo para pundhen dalang luweh dhisik. Ya, khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wir aruhi Ki Sunan Nugroho, laruhi para pundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Ayo. Terus ke? Iya. Tan samara pamoreng sokma. Sinuks maya winah ya ing asepe sine meneleng ing kalbu. Pambukaning marana talen saking liya playa ping aluyup. Pindha pesat ing sumbana. Somo supeng praso jati wong tan kamu semanjing turing gupit sanggan sangarup kena gantung kon sapok sang raden merku durung awe sang yomono lancur-lancur Pandhawa pating mlebet pating culun pating pasake banyu mlebet ning karep. Pasar tambur miang suling pepanden calutak mewah bandera kalakondo mawarna warna pindha caladyan asri kawuryan. Mereka tambah ngerotot tanpa tolong prapten
enggar kosuko neng rata heram heram kang tumengang dendeng saeng kobrojo oh sretinon langening pamya busana sutra kang maneka warna ranggeng ranggeng kencana ratna bro bandera layu kumiten jenrang pandreseng maruto sing dhuwaja ong soprasta kayu kangga prapal bos pinto anjreng bumi ron mawar katyu bengangin kukilo ambyar su mabar kinanti tabusa uyong